Nuwun sewu to mbok sing sabar. Sampeyan mriki niki butuh napa? Sampeyan tekan niki butuh napa? Sirku arep suwita karo pendhita sing ampuh. Lah tekan mriki niku sing dadi pendhita kula. Lah kok sampeyan moh suwita karo kula niku janjane sing dituju sapa? Menengo. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Cerewet. Lek guyu ki mengko. Urung ana apa-apa wis guyu. Wong ciri wanci ora entuk guyu. Niku wis dadi ciri kula. Kula niku teng pundi-pundi guyu. Ra dedet ya guyu. Dedet ya guyu. Kula niku pragota niku nek mboten guyu dudu pragota. Aku ora sudi suwita karo kowe. Lho nek sampean ora sudi suwita karo aku kok sampean tekan kene iki arepe apa? Tekan kene karepe apa kula tak takon. Sirku arep suwita ning bareng weruh wujudanmu aku sajake ora percaya ento kuwi pendhita ampuh. Ampuh karo orane pendhita niku aja disawang karo wujude. Ana wong tukang arit ning jebulna pinter niku ya pirang-pirang. Ana wong sing nganggo dasi, wong sing nganggo pecis, nganggo jas ning malah ngrogoti bondo negara niku ya pirang-pirang. Nggih to? Dadi aja sok nyawang karo wonge, jujur karo orane wong niku aja disawang karo wujudane wong. Ngoten? Aja sok kulino sampeyan nyawang dumes sampeyan dadi ratu sing mbok sawang karo wong-wong sing sak derajat karo sampeyan. Niku ora bener. Kaya ngoten niku tumindak sing salah. Ah, rasa dadak mejang kaya menita mulang kaya guru. Aku ora sudi mbok ulang, aku ora sudi mbok kandhani. Ya wis nek ora sudi dikandhani ora sudi diulang kok sampeyan mengri niku ajeng napa? Lah ya aku arep suwita. Lah ya suwita karo sapa? Karo Toya kowe. Bingung meneh. Ah wis, mau dibuntet dalane saiki dibuntet pikirane. Karo suwita karo sapa? Karo pendhita. Lah ya pendhita sapa? Ya pendhita sing tak parani. Lah sampean mriki niku marani pendhita sapa? Oh, Rataya. Cerewet cangkeme iki. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Ora wong bingung kok malah dunek-unek ki Rataya, Rataya. Aku ki bingung. Lah nggih kula ya ngertos. Kula ya bingung dhewe. Aku arep suwita karo pendhita. Lah nggih. Pendhitane sapa sing ngajeng sisuwitani? Lah ya pendhita sing tak marani. Lah sampean marani sapa teng mriki? Niki omahe sapa? Lah ya omahmu. Tegese sampean marani kula. Lah iya, lah suwitane karo sapa? Lah iya, lah kok sik. Pun ngomong mawon kalih sampean ngoten mawon. Aku ora percaya Prakuta. Ora percaya niku sampean wis ora iso ngendikan, ora iso bantah karo pendhita niku wis kalah.